monggo Bu. Oh nggih monggo. Biasanya niki Bu. Ya niki terus sing rada niki enten diskone. Oh nggih. Dibuka mboten napa-napa kok, dibuka mawon. Niku mungkin diskon 1.000. Pun kali paper bag, pun kali undangane. Nah sing niki mungkin dadosnya mung 17.000. Dibuka mboten napa-napa, enten rasa pandan, coklat niku saged. Dadosnya 17. Bulan September. Oh, mboten napa-napa. Kula sampel mawon, beto mawon mboten napa-napa. Kula sampel nggih. Bulan September saniki Juli. Juli ke September nggih. Nek teruskan spontan golek kan Oh nggih. Anu rada ancan malah mengke anu kathah pertimbangane. Nek mendadak kan kadang mboten dereng cocok napa-napa kan saged nggih. Niku kula betoni mawon anu Bu mboten bayar. Maksudnya nggih icip-icip jenengan. Mungkin kan nek ngertos raose kan yo niku. Nggih niki sobek. Niki nggih sami regine 18 mungkin dadosnya 17. Tapi kan roti sobek. Oh, anu donat. Bolen nggih enten tapi stoknya telas. Sampelnya dereng wonten, tapi saged to nek misale bolen. Niku saged milih-milih rasa, enten pisang, coklat. Terus niku sing coklat. Rada angel. Nek sing panjang mungkin nggih paper bag. Paper bag-e nah kono ya ini. Paper bag. Niki sampel paper bag-e. Nggih, mungkin anu niku enten pandan, pisang, terus coklat saged. Kula betoni sampel setunggal kok. Maksudnya nggih niku pertimbangan teng jenengan. Sing dipengini napa nek pandan kula betoni sampel pandan ngoten. Niku entene tapi namung coklat kali pandan. Pandan ajeng beto pandane. Nggih. Sing putih cobi